Mas iya Mas Kacajong lelagon katon godho
Bener ora? Kembangnya ati kok katon nggodha. Maaf, Dijuduli dhewe Pak Gatot sik peningkatan gelem juduli lagu. ngebleng lho. Urung sarapan. Urung sarapan. Tenan iki. Nggih, kembange ati nyadong para-para ingkang kepareng manjing satata. Nggih. Semonggo Mbok Bile sampun mancing satata wonten ing jasad utawi raganipun para-para prajurit manunggal Turangga Tirta ingkang putri nggih dipun pratetesaken dos budi adat sabenipun ampun ngantos sing samangke damel gerdah mekaten. Anu ki matur sawuh sembah nuwun dulur-dulur anu ki pelaku seni menika kala wau diajeng rat milazangan Mbok Bile derek mirsani matur sawuh sembah nuwun papane nek ngendi niki. Dalem sampun kondur. Nggih matur sawuh sembah nuwun ugi juragane Rangga Mustika Pak Jari matur sawuh sembah nuwun rawuhipun menika derek nyawiji ing samangke ngregengaken kadang-kadang manunggal Turangga.